geger. Orang di duit dan belakang ban gue nih mantap gue. Ya wes gue pandersam dek mau tak kon nembel ban yo jadi pur. Lek, Iya. mio ku iki mau wis mbok tembel pur. Wes. Wis dadi. Wes. Wis tak bayar dek mau ya 10.000 lho ya. Ya. Biar gue balik. Lek, kok cek gembos ini lek, wis mbok tambal pur. Oh wes ya. Lah kok ora mbok komposisan? Kan bukan nebel enggak. Orang mbok komposisan. Kalau mau ya tambahan 10.000. Kok iso nambahne 10.000 iku? Nembel ban kan kudune langsung dikomposisan lek. Dengar kene sistem eceran yo. Nembel bayar dhewe, mau bayar dhewe. Tak kandani yo. Bongkar pasang mesin iki lho. Biaya bongkar yo bayar dhewe, masang yo bayar dhewe. Oh, ada ngono bengkel sistem bayar eceran ini iki piye no iki? Tapi kan iki sak paket lek wong nambal ban iku paketan karo sak ngompone kudune dicampur. Diecer piye? Tak kandani yo. Segala sesuatu yang dicampur ku hasilnya rapi. Aku tau diulang agama apa ora. Ora gelem montormu gonen wae. Ya ora perkara agama ngono, kowe iki sithik-sithik agama kok. Piye lho kowe iki? Iki nambal ban. Wong nambal ban iku sak paket karo ngompone kok mbok ecer niku piye lho iki? Kasihan angger kowe ku yo mari geger. Orang di duit dan belakang ban gonen wae montormu gonen. Ya wis gore tak go motorku. Gawonen bengkel sak jepor iku lho kenen tok. Liyane kene ku ora ono. Cote, iki terus piye ning ini aku cari rugi aku bayar ini. Ayo sambuh gawonen bae kono. Bajingan!